Cek 1 2 tis. Gon anu loro Mas. Gon kembar mayang loro. Tepus kembar mayang. Cek. Tes 1 volume 1. Dicoba volume 1 testing.
tes. Persiapan acara dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Para sepuh, bini sepuh, dalah haji sepuh, para kadang-kadang werda tumaruno sumrambah, para tamu, para rawuh sami kakung swana putri, boten katalumben khususipun katur keluarga ageng Bapa Maridi dalah Ibu Suyanti ingkang pidalem wonten ing Mariso, Makassar, Sulawesi Selatan. Sepidah sumangga kula aturaken ngaturaken syukur alhamdulillah dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapiten-piten kanugrahan, kasarasan, kasantosan, kabahagiaan. Mugi-mugi kasantosan, kasarasan, katentreman tansah kasariro kajiwa dhateng kula lan panjenengan sami. Sholawat dalah salam sumangga kita aturaken dhateng ngarsa dalem Kanjeng Nabi Agung Khotamul Anbiya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring katuladan contoh ugi piwulang bab kebenaran ugi kasampurnanipun panembahan inggih menika lumantar dinul Islam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami tetep dados sumetipun ingkang istiqomah ngantos benjang wonten ing dalahan lan insyaallah samangke pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala kanthi syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli alaihi wa ala alihi. Nun kawula samsulati minangka duta swara atur panata adicara inggih pambiwara wonten ing kondangan menika. Wonten ing dalu menika kita sami makempal dados tunggal wonten panggenan menika saperlu ngadani wontenipun adicara adat budaya Jawi inggih menika midodareni kajangkepaken mangke nebus kembar mayang. Hadirin Bapak Ibu sekalian, malam ini kita berkumpul di tempat pahargian ini dalam rangka Mangayu Bagyo. Besok pagi akan ada momentum bersejarah, adalah pernikahan atau akad nikah antara Diah Marianti SE, putri kedua dari Bapak Maridi dan Ibu Suyanti. Insyaallah akan dipersunting oleh jejaka pilihan Dimas Hadi Nasrullah SAG, putra yang kelima dari Bapak Tahir almarhum dan Ibu Rudiah ya. Dan mohon doa restunya dengan midodareni dilengkapi dengan pengajian, kemudian dilengkapi dengan doa dan nebus kembar mayang sebentar lagi. Mudah-mudahan serangkaian acara khususnya ijab kabul besok pagi sekitar pukul 9.30
mudah-mudahan berjalan dengan lancar, mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian, para hadirin tamu undangan, keluarga besar dari Bapak Maridi dan Ibu Suyamti yang dimuliakan, kami akan bacakan ringkasan acara yang tersusun oleh keluarga pada malam hari ini. Acara Midodareni yang dirangkaikan dengan nebus kembar mayang nanti, yang pertama akan dibuka dengan lantunan ayat suci Al-Quran yang nanti akan disampaikan oleh Ustadz Muhammad Yusril Fauzi SHI, dan dilanjutkan dengan pembacaan doa yang akan disampaikan dan dipimpin oleh Ustadz Remizal Aibil Fahsyah SHI SPD. Kemudian seusai acara doa akan kita lanjutkan dengan acara sakral Midodareni malam hari ini. Ini adalah adat budaya warisan leluhur tanah Jawa yang masih dilestarikan oleh para perantau. Salah satunya Bapak Maridi dan keluarga yang ada di Mariso, Makassar, Sulawesi Selatan adalah nebus kembar mayang. Ini adalah salah satu syarat rukun versi adat budaya Jawa, di mana ketika akan menikahkan putra atau putrinya, salah satu syarat adalah tersedianya kembar mayang atau yang disebut dengan kembang poncowarno atau kayu klepu Dewandaru, dan inilah Kalpataru, simbol penghidupan, simbol cinta kasih dan keabadian. Baik Bapak Ibu sekalian, para tamu ingkang minulya, kita enggal lawiti adicara Midodareni wonten ing dalu menika. Ingkang sebedah menika atur gema wahyu ilahi utawi pemaosan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun maos dening Bapak Ustadz Muhammad Yusril Fauzi SH. Kepada beliau dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Walahul hamdu fis samawati wal ardi wa 'ashiyyan wa hina tudhhirun. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun. Wa min ayatihi
ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shadaqallahul adzim wa shadaqur rasulil karim. Demikian tadi Gema Wahyu Ilahi atau pembacaan ayat suci Al-Quran sudah dilantunkan. Walau sudah berakhir, tetapi gema itu selalu terngiang di telinga kita. Dan mudah-mudahan dengan pembacaan ayat suci Al-Quran tadi, Allah menurunkan rahmatnya, karunia, hidayah dan pertolongannya, sehingga seluruh rangkaian acara Mitodareni Nebus Kembar Mayang malam hari ini, hingga ijab kabul dan panggih atau temu pengantin besok siang, insya Allah berjalan dengan lancar, sukses, aman, tidak ada halangan apapun. Lir rubito tan ono sambikolo sawijiopo, Allahumma amin. Sambil ditata meja kursi supaya fokus di dalam video. Acara Mitodareni Nebus Kembar Mayang serta panggih temu pengantin besok pagi adalah kerjasama dengan Rumah Pengantin Ready Rangga Channel yang beralamatkan di Kostrad Karyango, Maros, Sulawesi Selatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami menghimbau, saya umumkan kepada keluarga yang menonton, kami mohon dengan sangat, tolong dikasih tempat perjalanannya di situ, karena nanti akan digunakan dan mungkin anak-anak kami dan ibu-ibu yang dekat panggung campur sari, kami mohon dengan sangat
tolong mundur di bagian belakang sana supaya jangan mengganggu karena kasihan yang menyanyinya panas. Jadi kami mohon dengan sangat dan dengan hormat, kami mohon sekali dengan hormat. Sekali lagi saya minta maaf. Saya minta maaf sekali lagi. Kami mohon dengan sangat, tolong kasih tempat tamunya kami yang ada acara di sini, dan tolong kasihan campur sarinya kepanasan. Jadi saya silakan menonton tapi di waktu yang di belakang. Mohon dengan sangat, minta maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambahan Pak, apabila tamu undangan membawa HP, Anda tidak usah berdiri, Anda bisa langsung ketik di YouTube channelnya Trisnio Video. Jadi tidak usah berdiri-berdiri, lihat lewat HP-nya sendiri, bisa di channelnya Trisnio Video. Oke, cuman sekian. Subhanallah, antusias warga sedulur-sedulur di Marisul luar biasa. Ini menandakan bahwa keluarga Bapak Maridi dan Ibu Suyanti betul-betul memasyarakat. Mudah-mudahan dengan ramainya pengunjung menandakan akan berlimpah ruah ridho, hidayah, anugerah pertolongan Allah Ta'ala, tertib, rapi, aman, nyaman. Allahumma amin. Amin. Bapak Ibu sekalian, para tamu keluarga besar Bapak Maridi dan Ibu Suyanti, serta para hadirin sekalian yang kami hormati, berikutnya menyempurnakan pembacaan ayat suci Al-Quran, yakni dengan pembacaan doa yang akan dipimpin oleh Al-Ustaz Remizal Abil Pasyah SH SPD. Kepada beliau kami aturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, dan para hadirin tamu undangan yang kami muliakan dan insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah kita sejenak menundukkan kepala dan hati kita serta mengangkat kedua tangan kita seraya kita bermunajat kepada Allah agar saudari Marianti serta saudara Hadi Nasrullah diberikan kemudahan menjadi pasangan suami istri yang sah insyaallah. Maka dari itu kami minta kepada para tamu undangan keikhlasannya dalam berdoa serta khusyuk dalam berdoa insyaallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni ashhaduka bi anni ushhiduka annaka antallah la ilaha illa anta as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik.
اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم حون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. Ya Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, pada hari yang penuh berkah ini kami berkumpul dalam rangka menghadiri dan merayakan ikatan suci antara dua insan yang Engkau pertemukan dalam cinta dan takdir-Mu ya Allah. Ya Allah, kami bermohon kepadamu ya Allah, limpahkanlah keberkahan kepada mereka ya Allah. Anugerahkanlah kepada mereka kesabaran dalam menghadapi ujian, keikhlasan dalam memberi, serta kekuatan dalam mempertahankan komitmen cinta mereka hingga akhir hayat. Ya Allah, Tuhan yang maha mempersatukan, satukanlah hati mereka dalam kebaikan dan ketakwaanmu ya Allah. Limpahkanlah rezeki kepada mereka ya Allah, serta karuniakanlah kepada mereka keturunan yang soleh dan soleha yang dapat menjadi penyejuk mata serta memberikan kebahagiaan di dunia maupun di akhirat. Ya Allah, jadikanlah pernikahan mereka ini ya Allah menjadi sarana, menjadi wadah untuk semakin dekat kepadamu ya Allah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ya, amin amin ya Allah, amin amin ya mujibas sailin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Dengan lantunan doa yang dipimpin oleh Ustadz Abil Fasyah dengan tartil dan sempurna, lengkap dengan doa-doa mustajab, doa-doa ruqyah. Subhanallah, mudah-mudahan Allah mengijabah hajat niat kita, terkhusus niatnya Bapak Maridi adalah Ibu Suyamti yang memiliki hajat akan menikahkan putrinya besok pagi insya Allah pukul 9:30 lancar, penuh dengan hikmat, tidak ada halangan apapun. Allahumma amin.
Hadirin Bapak Ibu sekalian, para rawuh sami ingkang minulya, ingkang kinurmatan. Salajengipun kita badhe anindakaken adicara adat budaya Jawi inggih menika nembus kembar mayang. Malam menika mujudaken adat budaya tanah Jawi ingkang dipun lestantunaken wonten ing Makassar, Sulawesi Selatan. Kalau di Bugis Makassar ada malam mapacing. Bagi warga masyarakat Jawa ada malam Mitotareni. Beda nama, beda perwujudannya, tetapi tujuannya adalah sama. Sama-sama memohon Allah Ta'ala turunnya rahmat, anugerah, berkah, perlindungan, pertolongan untuk seluruh hajat dari awal hingga akhir. Allahumma amin. Untuk mempersiapkan acara nebus kembar mayang yang nanti akan kita saksikan adalah sebuah prosesi adat budaya Jawa. Untuk itu kami memanggil dengan hormat yang pertama Bopo Muhammad Rosyidi minangka Ki Waseso Jati keparenga lenggah wonten ing sangajenging sitinggil samangke sesampunipun Bopo Munandika monggo siaga ing gati siaga ing diri nggih menika Bopo Slamet minangka Duta Saraya utawa Ki Saraya Jati. Semoga ingkang sepindah Bopo Muhammad Rosyidi inilah pemilik padepokan Sido Dadi di Kampung Purwodadi, Ki Waseso Jati atau Ki Sarono Jati, pemilik padepokan, seorang kiai sepuh yang menguasai, yang memiliki apa yang disebut dengan kembar mayang atau kayu klepu Dewandaru atau disebut sebagai Kalpataru, simbol penghidupan, simbol keabadian, simbol cinta kasih. Waktu sepenuhnya prosesi nebus kembar mayang kami serahkan kepada Ki Waseso Jati. Sumangga Kiai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi sanali ibadihi nikah wa nahahum anisipah. Wassalatu wassalamun ala sayyidina Rasulillah la haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para pinisepuh, sesepuh mewah aji sepuh ingkang satuhu kinabekten, keparenga kula sak kadang hanggempil kamardikan panjenengan sami ingkang katembean sekeca imbal wawan pangandikan. Karana kula sak kadang mugi dawuh saking panjenenganipun bapa maridi dalah Ibu Suyatmi sak kulawarga, bilih ing dalu punika kula sak kadang ingkang saperlu hangupadi tumuruning wahyu jodo ingkang sampun cinandi wonten ing kembar mayang minangka kangge syarat sarana anggenipun badhe kagungan kersa angemah-ngemahaken putra putrinipun sarta kangge hanjang kepi ing
upacara panggihing Sri temanten benjang-enjang kanthi pangajap mugi-mugi samangke anggenipun badhe hanggebyur wonten ing bebrayan agung sedaya ingkang ginayuh sageta jumbuh ingkang dipun jangka tansah sumadya tinebihna ing gudha rencana saha samangke dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para winisepuh sesepuh sumrambahing para tamu, para ingkang winantu ingkang karahayon. Salabet wekdal sampun tumapak dalu keparenga upacara ngupadi tumuruning wahyu jodoh utawi panebusing kembar mayang badhe kawula wiwiti. Menika ta mijiling kandha Sang Wasesa Jati. Ladalah wis rada sauntara anggon kumapan ana padhepokan sida dadi kene ngrumeksa Sekar Mayang. Hananging nganti tekan bengi iki kok durung ana tanda-tandane kang rawuh ngersakake kembar mayang iki. Kamangka aku dhewean ora ana rewange. Yen aku meneng wae mesti tundone aku ngantuk. Kanggo ngilangke rasa ngantuk karo kanggo miyak ing swasana bengi iki, coba aku tak rengeng-rengeng kekidungan dandang gula. Nyai Pajang handika tumbasi Sekarira ingkang manca warna Jaka taro pangretane saka suwarga tumurun sen isening isining reki yen mekar ngambar-ambar yen mingkup ngepaki tarup yen pinedhe dadya renik-renik yen pinunggal mimbuh sansaya andedel kinarya praboting krama sajake ket mau prenjake kok ganter wae namung ora krungu piye Mas kibote mbok ana prenjake ngono Mas. Sumangga Ki Sarya apa iki pratandha yen kula nuwun kisana keparenga badhe sowan kisana. Oh inggih, monggo kisana lajeng pinarak mlebet kemawon. Monggo to keparenga pinarak ing palenggahan ingkang sampun sumadya kisana. Inggih. Sampean
Sing kula nuwun niku. Sampun sak ngisor niku mawon. Sing mboten cecolo sing nomor 2. Matur nuwun sanget Kyai. Sedenipun nyuwun pangapunten dene sowan kula sakadang mboten atur cecala langkung rumiyin Kyai. Oh inggih Kisanak. Mboten dados punapa-punapa Kisanak. Semanten ugi kula inggih nyuwun pangapunten. Ambok menawi anggen kula nampi karawuhan panjenengan sakadang kirang subasita nggih Kisanak. Jalaran inggih naming kados mekaten kawontenanipun. Nuwun mangke to Kisanak. Keparenga kula hanila krami. Wingking saking pundi saha sinten asma panjenengan ngantos karaya-raya rawuh ing padepokan mriki Kisanak? Inggih. Kula ing mriki saking wingking margi Saraya. Dene wigatos sowan kula sakadang menika pinangka dados duta Saraya saking panjenenganipun Bapak Maridi punawa dene Ibu Suyamti. Dene werdanipun Kyai ing mriki kula badhe ngersakaken menapa ingkang dados pamrentipun Ibu Maridi utawa Ibu Suyamti ingkang dipun badhe ngersakaken kembar mayang Kyai. Nggih, nggih. Nuwun inggih saderengipun kula pratela dumateng panjenengan langkung rumiyin kula ugi nepengaken bilih ingkang kasdu hamastani kula pun Kiai Jati Wasesa Kisanak. Dene padepokan kula mriki winastan padepokan Sida Dadi. Pancen leres nggih ingkang padepokan mriki punika cumandhakipun Sekar Mancawarna ingkang sinebat kembar mayang. Hanamung naminipun ingkang langkung jangkep inggih punika kembar mayang kayu klepu Dewandaru. Nggih cengkir gading kendhit 7 punapa dene sadak lawe mekaten Kisanak. Oh inggih. Dene keparenga kula badhe ngersakaken ingkang dipun wastani Wahyu Jodo punika kangge nyekapi menapa ingkang dados pamdhotipun Bapak Maridi punapa dene Ibu Suyamti. Dene keparipun samangke babakan reregipun dos pundi Kiai Jati Wasesa. Inggih miturut wewangsoning jagat mboten saged dipun tumbas kanthi punapa kemawon Kisanak. Namung sok sintena ingkang saged anegesi naminipun kembar mayang kanthi jangkep saha trep inggih punika ingkang saged hamboyong wujudipun kembar mayang punika Kiai. Oh inggih. Kiai Jati Wasesa keparenga bilih ing mriki ing samangke pamdhetipun nggih Kiai Wasesa Jati keparenga ing mriki kula badhe ngaturaken pamdhetenipun bilih kangge hanjang kapiwanci kersanipun karana wangci sampun dalu Kiai kula niku badhe kula gantos repen utawi menika reginipun saking pamdhut Bapak Maridi punawa dene Ibu Suyamti keparenga sadèrèngipun kula badhe repen menika dipun tampi Kiai.
Inggih Kyai badhe kawula kawiwitan kangge hanjangkepi menapa ingkang dadosipun Kyai Jatiwaseso. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Maridi Punawadeni Ibi Suyamti anggenipun kagungan pamundhut kangge nyekapi pigatosipun calon pinanganten sinarimbit ing samangke bilih mugi-mugi tansah pinanggih kawilujengan tuwin katentreman. Kepareng badhe kawula wiwiti Kyai. Inggih monggo Kyai. Ana kidung rumaksa ing wengi teka hayu luput ing lara doh ing bilaeng kabeh jim setan datan purun paneluhan tenung tahan wani miwa panggawe Allah gunane wong luput hak niat mahan tirta maling arta ade kanten akeng kami tutupan sirna mekaten Kyai Jatiwaseso. Inggih Kisana matur suwun Sang Saraya Jati saking keprananing manah kula wekdal punika ugi sekar mayang kula pasrahaken dumateng panjenengan katuran katampi Sang Saraya Jati sak pengker panjenengan kula pranggal puja sesanti jaya-jaya wijayanti sirna memala pinayungan sahing Gusti hayu rahayu ingkang samya pinanggih. Inggih kula tampi Kyai bilih kasedhakaken para kadang-kadang ingkang badhe ngasta kembaran ingkang sampun kajipah kala kasumanggaken bilih sedaya kekiranganipun tansah diagung pangaksama kanthi menika kawula tutup ya nggih akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bilih bidalipun amboyong Sekar Moncoworo kairing ilir-ilir. Subhanallah, prosesi ritual asli adat Jawa nebus kembar mayang sudah selesai. Satu tembang yang tadi dibacakan oleh Ki Saraya Jati adalah warisan Sunan Kalijogo Kidung Wengi. Subhanallah. Selanjutnya pembawa kembar mayang Dimas Muhammad Nur Prabowo dan Wabdullah Aban meletakkan kembang poncowarno atau kembar mayang di atas sitinggil atau sasona dimulyo yang akan dipergunakan besok pagi untuk acara ijab kabul dan acara tamu pengantin. Ilir-ilir tanduri wis semilir, salah satu gending Jawa warisan dari Sunan Bonang dan dilanjutkan Sunan Kalijogo.
Inilah keindahan warisan budaya Jawa yang penuh dengan makna, penuh dengan simbol-simbol pembelajaran, termasuk di dalam tembang ilir-ilir. Ya, kepada pembawa kembar mayang, silakan turun dari setinggir. Diingat besok pagi membawa dengan yang sama ya, jangan sampai keliru ya. Oke, inilah perjaka pembawa kembar mayang. Kalpataru simbol penghidupan, keabadian, simbol cinta kasih. Kembar mayang. Kanggo sebo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar yeah. Ilir-ilir tandure wis sumilir, perlambang bahwa ketika kita masih muda harus siap siaga mengambil 5 rukun Islam. Kita bersihkan raga busana untuk mempersiapkan diri menyembah kepada Allah Ta'ala. Mumpung masih ada usia, mumpung masih ada kesempatan, karena sebentar lagi kita akan menjalani kehidupan yang lain. Subhanallah. Inilah warisan budaya asli dari Sunan Bonang dan dilanjutkan dengan Sunan Kalijogo dengan lagunya Ilir-ilir Tandure wis sumilir. Subhanallah. Para rawuh, para sepuh bini sepuh dalaji sepuh kasepuhan, para katang-katang merto tumaruno, sumrambahipun keluarga ageng saking Bapak Mariti dalah Ibu Yamti wonten ing tlatah Mariso, Makassar, Sulawesi Selatan ingkang tansah winentu karaharjan. Subida malih kawula minangka pambiyara ngaturaken gunging panuwun bilih kawigatosanipun inggih ndadosaken mongkokipun penggalihipun keluarga, penggalihipun para kanca-kanca tumaruna, khususipun panitia. Para rawuh sami salajengipun kita badhe lajengaken adicara mungkasi adicara nembus kembar mayang kemenika atur pambagyo, atur sugeng rawuh minangka duta swara talang atur saking Bapak inggih Bapak Misman keparenga minangka duta swara talang atur saking Bapak Mariti dalah Ibu Syamti jumeneng wonten mriku dipun dampingi Bapak Mariti sumangga atur pambagyo saking ingkang mangkugati Bapak Mariti talang atur duta swara Bapak Misman sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Innal hamdalillah nasta'inu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa tawakkalu alaihi wa nadhu bihi min suri anfusina wa min sayyi'ati a'malina ma yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa khaliqul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh wa huwa shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Bapak Sohibu ingkang kinurmatan, ing mriki sakderengipun kula nglajengaken menapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Maridi sak keluarga, pramila saking kula nyuwun sanget dumateng kita sedaya, monggo-monggo sami muji syukur dumateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala bilih kita saged mangempal manunggal sowan dumateng acara Bapak Maridi menika awit saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala pramila boten wonten atur ingkang langkung sae kajawi kita mau syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo sesarengan kita mau syukur kanthi wasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ugi boten kata lumpen bilih kita saged mangempal tata cara kados semanten menika awit kita nuhuni bilih tata krami agami kita menika dipun suwun ngatah-atahaken anggenipun silaturahim pramila ingkang nedahaken margi kangge silaturahim nggih menika Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila saking kula pribadi monggo-monggo sesarengan kita mau selawat, mugi-mugi selawat ingkang kita panjataken ing mangke dados syafaat kagem kita ing mangke ing dinten yaumil mahsyar. Monggo sami-sami selawat sesarengan. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. Bapak Sohibu ingkang kinurmatan, bilih saksosipun Bapak Maridi anggenipun nampi krawuhan panjenengan sekalian, saikosipun Bapak Maridi badhe matur piyambak wonten ngarsa panjenengan. Ananging gegandengan acara ing dalu menika katingal agung sehingga agungipun kang swasana ngaten menika Bapak Maridi mboten kuwawi ngaturaken piyambak namung kandhek wonten ing batos mboten saged medal teng lesan. Pramila panjenenganipun Bapak Maridi nyuwun buta sareng dumateng kula nyuwun kados dene nyuwun dipun tinalangan basa. Pramila saking kula mbok menawi ing mangke anggen kula nyaosi tilangan basa Bapak Maridi wonten kletanipun kula nyuwun pangapunten ingkang sak agung-agungipun. Dene atur ingkang sepindah saking Bapak Maridi bilih Bapak Maridi ngaturaken sugeng rawuh dhumateng para pinisepuh sesepuh kasepuhan ingkang sami rawuh ing dinten menika. Pramila saking Bapak Maridi
ngersakaken kados dene badhe ngaturaken sungkem dumateng ngarsa panjenengan sedaya. Ugi dumateng para kaneman utawi ingkang para kawula muda saking Bapak Madisa keluarga ngaturaken salam taklim kanthi sedaya mau dipun rebat cekap wawasan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sekalian, ing dalu menika Bapak Maridi hanimbali dumateng kita panjenengan sami kasuwun rawuh wonten papan pahagrian ing tempat papan mriki inggih ingkang saperlu Maridi badhe ngentas pitulus putra putrinipun ingkang sesilih Ayu Marianti ingkang insyaallah badhe kadhawuh kalian di Nasrullah lan anggenipun hanimbali panjenengan sekalian kasuwun rawuh ing mriki sedanipun Bapak Marisa keluarga nyuwun pangestu panjenengan sekalian mugi-mugi anggen panjenengan sekalian hanya wasi doa dumateng pengantin sekalian ing mangke saged mahanani rumah tangganipun Ibu Ayu Marianti Bapak Hadi Nasrullah sageta pinaringan rahmat barokah saking Allah Subhanahu wa taala sehingga dalam pagesanganipun menika tansah angsal kehidupan ingkang mawaddah warahmah. Bapak Ibu sekalian, bilih kehidupan ingkang badhe dipun jalani dening putra sekalian menika nembe ngawiti bebrayan pramila mbok menawi ing mangke anggenipun madeg bebrayan wonten madyapada menika wonten kekiranganipun pramila kula nyuwun dumateng panjenengan sekalian paring seserepan awit ingkang nembe nglampahi bebrayan menika tertamtunipun kathah kekurangan saha kelemahan-kelemahanipun. Ugi aktos salajengipun Bapak Maridi nyuwun pangapunten saagung-agungipun dumateng panjenengan sekalian bilih anggenipun nampi kerawan panjenengan sekalian mbok menawi boten saged mapanaken papan ingkang nikmat mupawat awit sedaya menika saking keadaan lan kawontenan ingkang kedah kita maklumi. Ugi mbok menawi dumateng para muda tungaruna anggenipun paring leladi wonten kekiranganipun pramila saking kula suwunaken panjenengan sekalian kapurih ngandhapan sih pangapunten saagung-agungipun. Bapak Ibu sekalian, mbok menawi tesih kathah malih tentune ingkang badhe dipun aturaken ing dalu menika ananging gandeng kekuranganipun saking kula ingkang nyaosi tirangan basa kula menika tiyang ingkang cubluk saking pangertosan kirang saking seserpan pramila nyuwun pangapunten saagungipun bilih anggen kula ngaturaken menika kathah kalepatanipun. Mugi namung mekaten ingkang kula aturaken. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten kula atur pambagya saking ingkang makugati Bapak Maridi ingkang dipun sulih sarira talangatur lumantar Bapak Misman. Ing pramila kula ambani malih sugeng rawuh sugeng lelenggan ingkang kanthi sekeca
Mugi-mugi kerawan panjenengan sami pikantuk wales ganjar ingkang langkung malipet-lipet saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Allahumma amin. Hadirin sekalian, tamu undangan keluarga besar Bapak Maridi dan Ibu Suyamti di Telatah Mariso, Makassar, Sulawesi Selatan. Acara nebus kembar mayang sudah usai dan malam ini nanti kita akan lanjutkan dengan hiburan malam yang akan disajikan bersama katang-katang pratonggo seniman seniwati dari Jarsari Jaya yang ada di Makassar, Sulawesi Selatan. Kami sebagai penata acara mengucapkan terima kasih. Kita sesanti, kita lestarikan budaya Nusantara. Karena dengan lestarinya budaya, perlambang kejayaan bangsa kita. Allahumma amin. Akhir kata, akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah waridhoka walinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waktu sepenuhnya kami serahkan kepada katang-katang pratonggo Jarsari Jaya Campur Sari Makassar, Sulawesi Selatan. Nuhun matur nuhun. Inggih matur nuwun dumateng Kadang Pambiworo ingkang sampun sawetawis paring wanci dumateng para kadang-kadang pamtri budaya. Bilih ing wanci dal punika karena sampun kathah acara ingkang sampun aturaken pramila ing mriki kula mboten kathah matur kemawon kalajengaken kasumaken dumateng kadang-kadang pamtri budaya ingkang dipun pangasani panjenenganipun Roko Mas Jarod Yudi Atmajaya Lebda Budaya Sarjana Seni. Anugi mugi-mugi panjenenganipun Bapak Maridi punapa dene Ibu Suyamti anggenipun kagungan bagan pinjang-pinjang ugi badhe ngaturaken nikah kirang langkung tabuh sedasa ing wekasan tasah pinanggih wilujeng tinebihna ing sambikala. Pramila semoga para kanca sampun-sampun tengkati lumantar Jarsari Jaya Campur Sarinya Indonesia.
Oh inggih, Bapak Ibu. Nggih karana wanci sampun radi dalu, awit kala wau acara ingkang kathah semanten ugi ingkang sampun katindakan kanthi sempurna. Alhamdulillah bilih ing dalu punika lumantar para kanca-kanca kadang pametri budaya lumantar Njarsari Jaya mugi tansah nglestarekaken sampun ngantos kelindih saking negari sanes, mugi-mugi mangke mboten karebut kados kala semanten ugi. Lan ugi konco dumateng panjenenganipun Bapak Maridi punodene Ibu Suyamti anggenipun pinjang-injang badhe ngaturaken pahargyan ugi injang-injang calon pinanganten putih non inggih badhe nindakaken akad nikah kirang langkung tabuh sedasa injang menika wonten ing Jalan Soroja nomor 17 samping kantor camat Mariso Makassar. Ugi mugi calon pinanganten non inggih Kusmaning Ayu Marianti sarjana ekonomi ing badhe kajatukrama kalian Bagus Hadi Nasrullah sarjana agama mugi binjang-injang tansah pinanggih wilujeng tebih niring sambikala. Lan ugi konjuk dumateng Bapak Maridi saha Ibu Suyamti kula namung nderek dedonga biyanggenipun kagungan pahargyan mugi tansah kanthi atur ngarep cukup turah mburi. Kanthi menika wontenipun pahargyan campursari Njarsari Jaya kangge anggenipun wanci swanipun diajeng Eka Sanjaya. Monggo jeng Eka, kula suwun jengkar saking palenggahan. Saos libur dumateng para tamu agung. Langkung-langkung rumbanipun Pak Haryanto alhamdulillah menika seragamipun sampun gantos malih. Wah, kathah seragamipun Pak nggih. Pokoke luar biasa. Saking para warga-warga ingkang saking singkat mawon jeng, mengke ndak wanci tak diaturke Yaning Tawang rerepen awet ciri khas Njarsari harus mat-matan baru nanti pancal mubah. Jenengan lajeng bawa. Oh nggih, monggo. Jenengan mawon kok. Yaning Tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang mega ing ahang kosong sun takon war teni reki
Janji kowe eling sumadat sing tias ni masing sun prasopo sinakse nan bumi langit tangi sing tias nganteni padang rembulan monggo jengika katuraken langgamipun yen ing tawang dados lumantar Njar Sarijaya campur saine wong duwe gawe. Aku saat ini jengeka. Pripun? Kula mangertosi sampeani jope dradur, nek aku ngrasa semangat loyo kabeh lah engko piye. Saiki ningali nggen channel YouTube wah iki kabeh do konser iki. Wah. Aku wae lobet lho wisan. Ya, 50% iki. Ah mulai iki tak dorong saka aku ben tambah 100 to, Mbak. Yo lanjut. Buka Siti Soso. Nggih nyawiji kaliyan Njar Sarijaya ini kami saking Gunung Lopo Batang
Lan ugi paringanipun Bapak Maridi lan Ibu Suyamti menika dipun dukung kalian rumah penganten Sanggar Seni Redi Rangga Kostrat Karyango Maros. Lan ugi YouTube Trisno Video, channel Facebook wonten ing Sugeng Trisno Foto. Kanca-kanca iki karek ngitungi sawarena mau wajan otomatis Mbak Eka ngantek tasih ora amat. Alhamdulillah. Aku wong dengare ae Mbak ya. Iya, oke. Lanjut. Buka sithik sosok inggih dawah sami-sami Jeng Eka ingkang sampun ngaturaken langgam yaning tawang. Lan ugi ngaturaken sugeng rawuh para tamu sedayanipun. Kula minangka wakil tiyang sepuluh Bapak Maridi kalian Ibu tansah ngaturaken sanget awedirak panuwun bilih karuan panjenengan langkung-langkung menika bapak-bapak ingkang kerukan marga utama alhamdulillah ingkang dipun pangarsanipun Bapak Haryanto. Alhamdulillah ugi menika ketinggal kompak selalu. Dan tentunya buat teman-teman yang biasanya nanti yang akan berdansa nanti ada waktu tersendiri. Nggih, ngajengaken lumantar jari saya. Sowanipun diajeng Erika Asyara. Silakan Jeng Eka, Jeng Erika.
Tentunya saya bikin spot buat teman-teman karena ini baru larutan-larutan 3 hari berturut makanya kelihatan loyo. Yang semangat cuman MC-nya karena MC-nya baru kali ini main. Tentunya monggo Mbak Erika baru pulang dari Jeneponto bersama Mas Gontor Wijaya. Masih kelihatan saya tapi ya semangat dan semangat. Monggo jeng katuraken ninggah katresnan. Nah, lumantar Jarsa Jaya campur sane wong duwe gawe. Ya Mas kaya nggih tinggal katresnan. Dan juga ingkang kagungan Sanggaria sebose nggih wonten mriki Mas Redi Rangga nanti ada waktunya untuk bernyanyi dan juga bisa nanti promosikan Mas, murah meriah. Ya, enggak kula pitados wong jope berturut-turut apa meneh Mas Cemplon. Wah wis seminggu ngedur. Seminggu akeh kepethuk garwane ya, lantur-lantur. Ah sementing isine negeri amplope ra penting ya Mas. Yo Mas Cemplon, gayeng nggih. Pupung pinanggih Mas Cemplon ya. Monggo Ji. Oh nggih. Sasmito saking Bapak Panitia. Nanti dari perwakilan kerukunan Marga Utomo biasanipun padatan Bapak Sugi kepamangke jengkar saking Palengkan paring dono swanten lumantar Jarasari Jaya. Lanjut. Ojo lali
bebasane terus katon sliramu wae wah pokoke Mas Cemplan nih najan to lantur-lantur masih semangat 45 yuk lanjut aja lali pawalingku matur sanget jeng Erika ingkang sampun ngaturaken lelakon lumantar Njar Jaya inggih keparenga kunjuk dumateng Bapak Sugi minangka wakil saking Pakempalan Kurkungan Margo Utama keparenga jengkar saking Palenggahan tansah paring dono swanten lumantar Njar Jaya Campur Sarinya Indonesia. Semonggo Bapak Sugi. Sepisan malih kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sugi parenga jengkar saking Palenggahan tansah paring dono swanten lumantar Njar Jaya Campur Sarinya Indonesia ya. Monggo nggih. Wah, anggere pinanggih kali Marga Utama mriki seragame benten saya pun kagungan pinten sip seragame niki. Jan. Wah, inggih luar biasa. Ngrembaka estu pakempalanipun Marga Utama. Monggo. Oh inggih menika padatan. Ngaturaken padang bulan minangkani panyuwunipun Bobo Harsono. Versi selawat nggih. Harsono, Pak. Nggih. Jaring kok kode rampung jaring amun nang iki. Dene karo nyopeng. Aku nggih ben janji kok. Nggih ben janji kok. Ayo, janjine anu.
bidawamil mulkillahi. Padang bulan padange kaya rina, rembulan sing awe-awe. Padang bulan padange kaya rina, rembulan sing awe-awe. Ngelingake aja turu sore, kene tak critani kanggo sebo mengko sore. Kene tak critani kanggo sebo mengko sore. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma bi'ilmina ing sholatan daimatan bidawamil mulkillahi. Sholatan daimatan bidawamil mulkillahi. Taun 2000 laire Margo Utama, ireng kuning seragame Margo Utama. Taun 2000 laire Margo Utama, ireng kuning seragame Margo Utama. Gambar prau simbole Margo Utama. Yasin tahlil yate wong Margo Utama. Yasin tahlil yate wong Margo Utama. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma bil bidahi sholatan daimatan bidawamil mulkillahi. Sholatan daimatan bidawamil mulkillahi. Haji Parimin pendirine Margo Utama, Haji Ngatman pelopore Margo Utama. Haji Parimin pendirine Margo Utama, Haji Ngatman pelopore Margo Utama. Margo Utama ketuane Paharsono. Margo Utama guyub rukun saklawase. Margo Utama guyub rukun saklawase. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin.
kaimatan bidawamil mulkillahi marga utama luwih suwe kondang kaloka muga-muga bisa langgeng sak teruse marga utama luwih suwe kondang kaloka muga-muga bisa langgeng sak teruse marga utama salah sawijine paguyuban sing paling oke marga utama paguyuban sing paling oke Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin ada damam bi'ilmillah ing sholatan kaimatan bidawamil mulkillahi sholatan kaimatan bidawamil mulkillahi Inggih, menika alhamdulillah sampun ngaturaken menika mars lagu wajib saking Marga Utama ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Harsono. Leres nggih Bapak Harsono nggih, kula ketonto Haryanto mawon. Nyun sewu Pak, ngantos menawi kula ndang menika kalian Bapak menika Bapak Haryanto. Leresipun Bapak Harsono nggih. Nggih, nyun pangapunten klentu mboten menapa awit mboten dipun sengaja. Monggo Bapak Sugi badhe ngatur menapa? udang kuning Udang kuning kalian sinten monggo kasmanggaken. jenenge ra ngerti sapa Nah, sing niki sing rada langsing niki. Nggih, pun. Oh, menika Mbak monggo Dik Rahayu.
tiba bunga yen lakon dadi duweke. Oh iya, matur suwun Pak Sugi. Wah, janipun kula niku pekewet dadak repot-repot niku mengki ndak marai-marai kanca. Nggih, sembah nuwun Pak Sugi. Mugi-mugi angenipun paring tali hasil demur kanca-kanca tansah pinan awet sehat, murah rezeki tur panjang yuswa. Allahumma amin. Nggih Bapak Ibu, kersanipun pemerataan janipun para kanca-kanca seniman niku kula kersanipun nyambut damel rumiyin kersanipun komplit lajeng mayat untuk teman-teman semuanya. Soalipun jadeng lagi monggo Mas Rangga dulu. Monggo Mas Redi Rangga keparenga jengkar saking palenggahan Bapak Ibu menika ingkang kagungan sanggarias. Nggih menika menawi badhe ngersakaken langsung sesandingan kalian Mas Redi Rangga piyambak. Nah, mangke dipun garap menapa kasmanggaken. Nggih. Wah jan kula pitados Mas Redi Rangga menika pokoke sanggarias senisan. Nggih. Nggih menika Bu monggo joget. Ngantuk. Joget. Anggitane Mas Redi Rangga nggih menika nggih. Murah meriah nggih Mas nggih. Nggih, murah. Iso dijangkau. Utang saged. Ya. Utang nggih saged. Wah, anu aku utang ae. Monggo ngaturaken lagu menapa Mas Redi? Manten-mantenan mawon. Manten-mantenan. Monggo Mas Gondrong Wijaya. Alhamdulillah menika keleresan menika asas pemarahan sampun dumugi bilih tadi ada penyumbang lagu sama Mbak Putri. Tadi Mas Redi sama Asri. Nah, ini sudah mulai pemerataan. Bosnya direng. Bosnya ben duduk manis ora apa-apa. Semoga Mas Gondrong Wijaya menika Ini spesial buat Mbak Ayu. Oh, semedun Mbak, renek manteni. Sama nih laki-laki dan perempuan. Ini sampean. Lagi niki. Spesial kagem Margo apa Mbak? Margo Utomo nggih. Nggih pimpinanipun Bapak Harsono spesial kagem Bapak Harsono nggih kali sedaya paguyuban. Masih bersama Jar Sairi Jaya, pimpinan Mas Yudi. Ojo nggodolan dolan-dolanan aku joget. Aku pengen kok padha kanca
Mas Redi Rangga ingkang sampun cek ini Bapak Ibu karena sampun katuraken para kadang-kadang yang sampun paring dono swanten pilih alhamdulillah. Mas mbak ampun dirubah-rubah Mas. Nggih. Iya alhamdulillah tentunya kami mengucapkan terima kasih kepada Bapak Ibu Ketua RT, Bapak Ibu Ketua RW dan semua tokoh masyarakat yang kita tidak satu persatu di Jalan Seroja nomor 27 ini. Semoga atas kerjasamanya acaranya Bapak Maridi dan Ibu Suyamti mudah-mudahan awal dan akhir tidak ada suatu halangan suatu apapun. Allahumma amin. Oke, masih kembali ke Njar Sarijaya. Pramila monggo Mas Ateng menibadi ngersakaken beksan menika juragan bakso sing paling jos menika badhe kula padokan kalian bos kula. Monggo Bos Njar Sarijaya, Mbak Irna badhe ngaturaken lelagon iki wae sapa. Ayo Mas Ateng dan sadasa mriki. Orang yang awet sehat obatnya cuman gampang. Kita harus happy dan happy. Itulah resep dari seorang dokter. Artinya happy-nya itu untuk menetralkan semua penyakit bisa musnah. Dan nanti tentunya kalau sudah teman-teman sudah kebagian nyanyi, Pak Dalangga juga nanti saya kasih kesempatan untuk bersama Njar Sarijaya. Masyarakat Mariso luar biasa. Luar biasa. Tentunya ini baru malam Idodare ini. Belum besok hari hanya hari acara temu panggih pengantin yang tentunya akan dipandu sama Mas Redi Rangga yang sangat luar biasa. Inilah sajian dari Redi Rangga, channel dari Kostrad Karyango Maros. Moga Mas Gondrong Wijaya katuraken iki wae sapa. Ayo. Wah, sinomane seragame. malah bosku melu nyinom. Wah, jan elok tenan iki. Kekompakan paguyuban Antero dan KRC. Nggih. Iya. Wis datankan kinira bose ya gelem ubet. Wah, jan. Bose amplope double. Oh iya. Dan tentunya ibu-ibu nanti kalau sudah masuk jam 11 bisa bergabung mau nyumbang labu dipersilakan. Ini saya garap versi Jawa dulu karena untuk tamu-tamu Jawa. Ya. Monggo Mas Gondrong atas pundi iki wae sapa? Nah, dasare iki Mas Cemplon yang pun biasanya nek diatur iki ora selo iki alhamdulillah kebetulan iso selo. Ngaten nggih Bos nggih? Alhamdulillah. Sane cah keluwen. Pripun?
Sarijaya. Iki WS apa lo Mas? Gone Mas Yudi. Kandrung tak peduli meledos wong yen lagi nafsir ra peduli yen perang nuklir ngajan lagi poket direwangi redek-redek jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro iki piye Dek wae sapa Dek Mestine ana sing duwe. iki piye wae sapa Dek Mestine ana sing duwe. iki piye Dek wae sapa Dek Mestine ana sing duwe Mas. iki piye Dek wae sapa Dek Mestine ana sing duwe. Nggih, matur nuwun juragane. Wah, larutan-larutan ngantek mau bar komarus langsung rene mlo rama itu. Kanca-kanca padha kelihatan saya, tapi masih tetap semangat. Keparengos monggo Roko Mas Kidalang saking mboten paring durus wonten. Oh, padatan kok masih ora ngei wektu karo aku. Oh nggih. Oh nggih, monggo kalian komunikasikan kalian Yayang dulu nggih. Monggo. Baik, masih bersama Anjar Sarijaya campur saya Indonesia. Suanipun diajeng Eka Sanjaya. Monggo jeng Eka Sanjaya kepareng jengar saking Palengan ngaturaken non nggih bilih menika kaaturaken dumateng para tamu sedayanipun lumantar jari saya mugi tansah dadosna campi sayaipun. Monggo Mbak Eka. Kasumanggaaken Mbak Eka, monggo. Cek. Andek rene Mas. Monggo Mas Gondrong, menika permintaan dari ibu-ibu lagu nasional Kerinduan. Pripun? Oh, Gubuk Asmara Mas. Oh, Gubuk Asmara. Oh nggih. Sanes Kerinduan. Priyayi mriki iki engko nek priyayi menika itu bahasa yang lagu nasional. Monggo Mas gantos sanes Kerinduan Gubuk Asmara. Mereka kersanipun ibu-ibu mboten saged monggo posisinya Mas Trisno dipersilakan ambil yang mana. Sampun ketinggal Bu penyanyi kula Bu. Wah, jan.
Ayo Mas. Pun monggo digarap kending miring saged. Ning gayenge kendang miring Mas, Gubuk Asmara. Ayo. Dan silakan teman-teman yang mau berdansa, mumpung ini mungkin sudah ibu kelonggaran. Nyanyi. Benar Ibu. Ladek kayak jempol ta Bu. Wah, ini penyanyi saya ini baru pulang dari Malaysia, langsung Bu ke Maros langsung sini. Jobnya luar biasa ini. Malaysia ngemek apa? Jadi TKW. Gubuk kae piyen tak doleran aneng jaga kepak tulisan warna abang tondo kasih sayang Eka ya Gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki aku gubuk kae kepacrita waya wengi nganti kacatrina dos pundi Bu gubuke Asmara. Wah, pidato kalau wau sampun ngerakit ketinggalan saya langsung hiburan ya Bu, leres. Besok masih dipakai 1 hari penuh. Nah, yang penting kita harus happy biar sehat. Monggo Jeng. Ya monggo Bu Lastri berdansa. Mbak Eka diparingi saya Mbak Eka. Ayo asik. Asik. Ayo. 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 Silakan yang lain bisa. Yang lain bisa. Goyang ya Bu ya. Ayo ayo. Ayo ayo. Matur sembah nuwun Bu. Gubuk kae yen tak doleran yen kedak apa tulisan warna abang tondo isih prawan Gubuk kae nyimpen wati awiwit biyen tumeka saiki
kupu kae kepacrita waya wengi nganti kakatrina terus mas lagune tambah yuk terus monggo Mas Ateng rajanya bakso nih ya iya yo ngersakin lagu napa Mas Ateng monggo Jambalas Mas dados Mas Ateng ngersakin Jambalas monggo ibu bapak-bapak yang badhe berdansa sembarang wae sementing sesuk diatur nyambut gawene isih sedina nutuk nah monggo Mbak Erika Jambalas menika nundi dawuh saking Mas Ateng menika mangke badhe dipun sangoni ya Mas Ateng kita jurakane menika jurakan bakso pundi Mas Mbak Raja Wali wah Mas Ateng menika ingkang kagungan warung bakso wonten ing Raja Wali ya bos bakso cabangnya sudah 3 wah 3 nggih cabangnya wah hebat Pak Ateng ya Mbak Erika Jambalas pamundhut saking Mas Ateng monggo Mas Ateng wah tak pilih penyanyi sing hot-hot kabeh dasare video syuting ya hebat
durung rono aja dirapot. Nggih menika gandeng kula ketingal ningali Bapak Sarwiji keparing monggo Bapak Sarwiji paring dono swanten lumantar Yasar Yeja. Kula suwun duet kalian Ibu. Monggo Bapak Sarwiji menika ingkang ngasta mie pangsit kalian bakso wonten ing Cendrawasih nggih. Sanes. Wonten pundi? Rajawali, oh Rajawali ugi. Monggo Bapak Sarwiji kalian Ibu keparenga duet wonten ing sak ngajenge panggung Yarsari Jaya paring dono swanten ngipur dumateng para Bapak Ibu tamu undangan sedaya. Mumpung dipun abadin kadang tresna video syuting. Nah, monggo. Lali janjine ya. Mas Koli lo dolanan HP wae ndang rene lho. Digayang nih. Ayo. Mas Koli monggo joget. Mas Kentut. Pade Kentut. Ayo Le Bakti. Mas Tubimin go joget. Seneng monggo. Malu ya. Dan aja dolanan HP wae ngono lho. Dan digayang kerene. Ayo Mbah Tut. Yo benekne sik laki rene. Lah iya aja dolanan HP wae rene to. Sing sebelah kene ketok ora? Ya.
janjine sajake alasane anteng wae sapa wong sing ora gelo adem tanda kowe ora teko Ayo, lu karo sapa? jancane kowe nang ngendi kelakatmu aja nyupriyani hatiku sujono kowe ngandeng karo wahiyo Loh aku maju bro. Ya Allah. Matur suwun, matur suwun, matur suwun. Daerah Sarijaya. Ayo le. Ayo le. Trismio video shopping. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangun nganti lisir sengengene ana kene aku nunggu kowe SMS rambalesi yen tak telepon malah tak pateni lali janjine sajake alasane anteng wae sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Ayo rane ibu lunga karo sapa? janjane kowe nang ngendi kelakatmu saja nyupriyani atiku sujono kowe ngandeng karo wong priya liya Monggo. Sepindah malih. Anje. Matur suwun. Matur suwun Mas Redi. Bapak MC Kelinci. Sembah nuwun Pak Sarwiji lan ibu-ibu ingkang sampun paling tali asih dumateng para kanca-kanca jahat saya kula dongaaken rezekine ora utah nimbala utuh, ora lokak tambah kebak. Sedaya dipani kemudahan kula doaken ndang mangke dipun ijinen Allah tindak teng tanah suci naik haji. Allahumma amin. Menika pamit saking punten menapa? Saking Ibu Kelinci Ucul. Kelinci Oh Ucul. nggih, monggo Mas. Kene Mbak Asri yuk sing ayu dhewe kene. Mas Kelinci Bindor. Ucul, monggo. Monggo Mas. Mangke Bapak Siwalyo keparenga paring dono swanten. Oh iya. Halo. Oh nggih, monggo. Monggo Bu mriki. Kelinci Ucul. Mas Tri. Wes, ora usah noto kursi kene lho. Joget. Peace. Kelinci Ucul. Ya. Masih bersama
Banjar Sarijaya digoyang-goyang lagi. Ternyata luar biasa, diam-diam menghanyutkan. Monggo ingkang badhe paring terus wonten nggih. Lajepulane krusa-krusu. Monggo Bapak sopir. Wah, janmot kan kiniro. Ternyata Pak sopir juga suka beksan nggih. Wakasane montang manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting. Oeng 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 ya oeng. Ngubengi kutha sateruse ing desa-desa marga aku anggoleki sing tak tresnani klinciku ucul Pupung bose rawuh pokoke. Surabaya terus nyang Bali Angulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta ajebul ora ketemu aduh klinciku aja wedo aku terus bali nyang Semarang klinciku wis ana kendang lajepulane krusa-krusu keburu nafsu wakasane montang manting
Sembah nuwun Bu, ingkang sampun paring dono swanten non inggih kelincuncul. Monggo Pak Sopir ngersakaken menapa Pak Sopir? Ampun lenggah rumiyin. Nah, ngersakaken lagu menapa? Ayo Bos ditari sik. Terus pundi? Oh, ngentosi waris rumiyin. Oh nggih. Niki lho Pak, kula betake vitamin sing kinis kabeh. Heeh, sing bokonge gedhi-gedhi kabeh. Monggo ngersakaken menapa? Ngendika mawon mangke kula aturaken lumantar Jar Sarijaya. Monggo Pak Sopir, ngersakaken menapa? Lagune napa Pak? Gelang Kalung. Ayo Mbak Eka. Iki pas giliran Mbak Eka. Aja kuwatir Mbak Eka. Wah, tenan. Iki bos gilingan wah kagungan pabrik 2 unit di Pabae. Monggo Pak Sopir ngersakaken Gelang Kalung Mbak Eka. Menika jumbuh ingkang sampun kala wau mundhutaken gelang kalung ingkang garwa kang kinasih. Wah, bar nyukupi karo karyawane iki arek seneng-seneng Pak Sopir ya. Tenan wae. Ayo Mbak Eka. Nggang ceket-ceket soalnya Pak Sopir biasanya langsung kesesa kondur nek mula pupung pinanggih tak caket kirmin ya. Cek. Mas Ateng, monggo Mas Ateng. Pak Sopir monggo. Monggo Pak Ateng. Hanya sudah merah-merah satu bentel. Jangan takut sama Pak Sopir. Semua penyanyi juga harus berdiri semua. Ya yo. Silakan monggo Pak Sopir. Pokoknya demenake sedaya Pak Sopir penyanyi saya. Monggo. Iya yo. Monggo Mas Ateng. Matur nuwun langsung di booking 500 Mbak. Tenan wae. Matur suwun Pak Sopir, monggo kalajengaken mangke lagune napa kas mangkaken Pak Sopir. Mung pinanggih kalian Jar Sarijaya campur sarinya Indonesia. Asik. Ya.
napa malih Pak Sopir? Awit kalau wau pangatak. Oh, pangatak nyuwune napa dangdut? Dipun dangdut ya, Pak? Pangatak versi dangdut. Wah, nggih. Wah, jan. Mangke Pak Sopir napa malih? Wah, kanca-kanca semangat. Abang-abang 5 lembar. Wah, sesuk persiapan 10 lembar. Mugi-mugi tahan pinanawit sehat Pak Sopir. Karyawane tetap lincah, lancar, orang ngantuk. Tapi nek ngolah daging iki nek ngantuk ndrawasi Pak Sopir nggih. Mugi-mugi mangke buka cabang malih. Pangatak Jeng Asri, bunda saking Bapak sinten? Gundul. Mosok Bapak gundul. Nah, Pak Sopir kalau tepang pinanggih dangu.
Inggih sampun menika monggo Bapak Kardi kersanipun gayeng tur guyeng keparenga Bapak Kardi paring dawuh kalian para kanca-kanca lagu menika bakal katuraken lan ugi Pak Pariji monggo mumpung pinanggih kalian Jarsari Jaya lan wah menika jangkep penyanyinipun wonten gangsal padatan namung sekawan alhamdulillah menika langsung full tim ada 5. Monggo Bapak Kardi, ayo Mas disepot Mas. Ya, Pak Slamet tindak mriki rumiyin ngerencangi kalian Bapak supir. Oh, ngersakaken lagu piyambak monggo. Mboten. Oh, nggih. Wah, menika pun wonten job malih monggo. Pekawis job menika babakan job urusanipun kalian juragan. Kula namung bagian gambleh mawon. Monggo Bapak Kardi ngersakaken menapa syukur bage nyanyi piyambak. Wah, menika obat mujarab menika. Lagune napa? Manis ya nggih. Monggo Ca. Bapak Kardi badhe ngaturaken lagon manis. Ya, monggo Pak. Monggo Bapak Kardi. Manis. Mangke Pak Slamet ugi paring malih dono swanten benjanjang dipun lajengaken. Nah, pokoke tetap suwadungaken tetap kuat stabil.
Monggo kalau Bapak badhe ngaturaken tali kotang, monggo. Ya. Kalian Bapak sinten menika? Pak Pur. Pak Pur kotange kene enten dalem menika dipun nyanyekaken wonten mriki. Kalian sinten pilih Kang Budi? Nek sing niki sak yuta niku padha sak yuta niku 750 kabeh. Oh kan sak yuta. Monggo Mbak Asri. Niki senes kotange ibu-ibu namung kotange garwane kenten dalem nggih. Dinyanyekke ya. Endi pasukan sawere Pak De? Mbok De sini yang mau goyang silahkan monggo. Mbok Depor monggo. Bupor monggo sini goyang. Sini monggo digoyang. Hah?
Matur suwun Pak Pur. Monggo Pak Slamet melalui Bapak sopir keparenga paring dono sonten malih. Dan juga tentunya ngaturaken ujeng dalu Pak D Jompong. Nembe ketinggal kula wonten wingking nggih. Estu menika kata dokter mboten kula nggih. Orang yang suka gerak dan bisa artinya senyum dengan spontan itu obat yang paling mujarab. Itu dokter bilang. Tidak ada apa-apa, cuman itu semua penyakit bisa sirna. Monggo Pak Slamet keparenga lagu menapa ingkang badhe ngaturaken kasmanggaken. Monggo lagune napa? Kula tak matur kalian player kula. Napa Pak? Master Mendem, Mas Gondrong Wijaya. Pak Slamet badhe ngaturaken Master Mendem. Nah, menika milih ngamundi Pak Slamet. Oh, menika penyanyi kula hebat-hebat sedaya kok. Semua masih gadis semua, tapi bukan perawan. Sinten mawon. Nah, monggo salah setunggal. Ayo Mbak Putri. Oh, Mbak Ika. Master Mendem kalian Pak Slamet. Ben ora ngantuk, kula pitados. Lah wong job nek seminggu iso blanter tanpa prae ya tetep rasaya ya pripun. Sing ora blanter MC-ne mulo semangat dhewe MC-ne soalnya lagi iki ya nek liyane ben pitados. Monggo Pak Slamet duet kan Mbak Ika. Master Mendem Mas, monggo. Lumantar Jar Sarjaya campur sarnya Indonesia. Yo. Monggo pasukan joget. Cek. Monggo Mas. Monggo pasukan joget.
Niki matur nuwun Pak Slamet, dene sajengipun yang badhe ngaturaken selendang biru keparenga bupur tinta ing mriki badhe duet kalian Bapak Sarwiji. Dan tentunya kami mengucapkan mengaturkan beribu terima kasih pada Bapak Zulkifli beserta Ibu yang mana telah memberi fasilitas semua kita sama teman di adanya Bapak Ahmad ini. Semoga amal kebaikannya Allah akan mengganti yang berlipat ganda, semua diberi kemudahan Allahumma amin. Monggo Mbak Irna menika pamdut selendang biru kalian Pak Sarwiji ya. Dan juga ada permintaan juga dari Mas Cewi ini ngersakaken lamunan bersama Jar Sarijaya. Ngersakaken lamunan karena setuju saking Mas Cewi, juga ada merah-merah 2. Terima kasih dan juga terima kasih Bapak Sarwiji dan semuanya yang telah memberi itu donasi pada teman-teman. Semoga semangat, semoga berguna bermanfaat. Allahumma amin. Spesial buat Ibu Sarwiji.
sampun papur kaaturaken pamdhetipun selendang biru. Selajengipun unun permintaan dari Mas Dewi menika lamun kajengaken S7. Nggih saderengipun ngaturaken dumateng panjenenganipun para Bapak Ibu langkung-langkung panjenenganipun Bapak Maridi saha Ibu Suyamti. Beliau menika sampun nedahaken tabuh 12 kirang gangsal menit tasih kalih lagu pinangka panutup. Menika tasih wonten lelagon ingkang dipun punduti kalian para kanca-kanca. Kalau wau wonten lamunan kalian S7 saking Mas Dewi, tentunya ini sebagai lagu yang terakhir karena sudah memasuki pukul 12 kurang 5 menit, masih 2 lagu. Dipersilakan untuk teman-teman kita untuk mengaturkan permintaan dari Mas Dewi, lamunan dulu diteruskan S7 dan besok siang tentunya akan dilanjutkan yang lebih seru dan rame pagi sampai sore. Oh nggih stage nuwun pangapunten. Kula namung maos dah. Ini bos kita nuwun namung damel tinta hitam stage. Tentunya stage nggih. Nggih. Mas Dewi, silakan. Diaturkan mana dulu? Masih 2 lagu tentunya untuk sebagai lagu penutup teman-teman biar besok kelihatan fit karena besok masih jam 10 jam 5 sore on air di sini. Silakan monggo Mas. Lamunan dulu. Bos, niki wae diparingi yatra kan bupur 200.000 cacahe. Wah, jan sesuk nggo tuku buku ya, Nduk. Aja nggo jajan. Aja ulah dimboi 200. Wah, Pak Slamet ngimbo 200. Wah, rezekimu, Nduk. Perkara MC-ne gampang nomor 18. Ya. Silakan Mas Dewi berdansa. Permintaan sudah diaturkan. Penyanyi kita yang sangat aduhai. Ayo, Pak Erika. Ayo Ori. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
lanjut setuju Mas? Masih satu lagu. Ya silakan ya. Silakan Mas Dewi. Pak Selamat tentunya silakan. Monggo Pak De Jombong, berdansa Pak De Jombong. Lagu yang terakhir Pak De. Tentunya silakan para teman-teman lagu yang terakhir. Ya masih ada permintaan Mas, silakan dari Mas CW, yaitu masih lagu satu yaitu setuju. Tentunya silakan berdansa dan tentunya pada Bapak Panitia kalau untuk meringkas kursi dipersilakan karena besok masih ada acara 1 hari full dan terima kasih atas kerjasamanya. Kami atas nama keluarga besar dari Bapak Maridi tentunya mengaturkan terima kasih. Silakan lagu yang terakhir untuk teman-teman barangkali untuk menghilangkan rasa lelah bisa berdansa semua atau berdiri semua. Silakan. Dan juga terima kasih kepada Bapak Panitia atas nama keluarga besar Bapak Mariti beserta Ibu Suyamti mengaturkan terima kasih bahwa inilah lagu pamungkas dan tentunya senantiasa untuk mengharap besok kehadirannya untuk membantu awal sampai akhir, mudah-mudahan tidak ada suatu halangan suatu apapun. Silakan setuju dari Mas CW tadi lamun sudah diaturkan. Silakan untuk teman-teman berdansa lagu yang terakhir untuk lagu perpisahan besok dilanjutkan tentunya bersama Jar Sarjaya Campur Sarinya Indonesia. Mama bukan manusia tiap hari play, datang dalam mimpi ingat
semuanya atas perhatiannya. Tentunya kami bersama Darsari Jaya yang menghibur dan panipu masih banyak kekurangan dan kekelapan. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Arif walam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.